suruh munyuk. Ae. Kembali lagi nih channel Evina suruh munyuk. Ae. Apa, Mbak? Apa, Bu awe-awe? Soalnya Bu awe-awe aku rene. Mau kan urung. Kayak sarapan. Iya, Bu awe-awe kok. Ayo sarapan jangan asem. Wis mateng. Ya wis toh. Kene kok. Oke. Iya, mau selap guys. Astagfirullahaladzim dulu. Mbak Yani aku, masa awang ngorong tetek kayak aku. Kuralep, cok. Astagfirullahaladzim. Rek, Patani. Patani. Aku sekelopan itu tadi ya. Masa? Iya, itu koinnya. Sing koin yang gurih, pilih, bunder pilih. Iya, kan sekelopan itu koinnya. Iya, wes roh aku dek kayak yang ngono sak kayak wegah dhewe. Nyalek. Nyampe apa ini gak sekolah sekolah? Iki kena pora aja jajal. Seng ya Pak No. Ini ngerti lah suwak ini. Suwak kono ini Pak Evino. Bayaran akeh kok beran YouTube beran nganu kok tuku katok mau eno kok bayaran nyemen ya? Iya lah pengen anu ngirit kok. Tetek ngorong cek ngorong. Kuih tinggal ngarit lagi. Ngarit bu kontu. Sengki gini ripai nyo. Wera kita tak ceritani. Ki kata ya ini lah ya. Wes supaya tiga ripai ora roh nek sewek tiga di pasar aku kok kalian. Jeda sesu. Gak ada ceria ya Allah. Oke. Sengku ini tak entah ini sengkai gak sah. Iya. Ini tipe no. Karek kowe bapak. Apa kontu ku? Iya lah, kok saweran lagi bego. Alah, kayak kue nak kue lah, ada pergi banyak saweran. Alhamdulillah. Yo yo. Apa kau nanti kalau? Ya, sendik ya penem. Ya Mila. Yo yo yo. Mari mak hati ni. Nenek lihat neng komentar pun. Mak hati ni cantik ya. Duk. Mak hati ni ternyata cantik nak kelemaca. Soalnya aku macam. Enggak lah ya kok pemirsa. Oh, lah. Wong kan ra tau macak. Nye, genah nom-nomanku ki lho. Mulane senengane mergawe. Aja ngono ndak lek kirman perkintil-kintil ku leh. Oh, lah. Jamane mergawe Semarang. Wah, lagi numpak terus sudah servis. Kuliah di mana jare Ranci? Aduh. Piye umbah-umbah? Iya. Aku wis meng yonan umbah-umbah terus tak kerengo. Tak kerengo ki kok tak tinggal mulih lak ya wis anu eh karek menteri. Udah aku ruke wes bar aku. Oh, dek nelek ngati ini sedino lek wi. Gue gilingem sedino, mas teh umbam umbam sedino apa pirang dino pisan? Aku rong dino pisan. Tapi jadi ki setu baru bau umbah, tidak mandingi vino bar melok renang, tidak badamis. Jadi telas ya wes tak ubah pisan. Odong odong. Mas guys, yo yo iwo. Kak kena yo wis lek. Ben mengongo manuke miber. Karek iki lho saidik tok. Karek saidik tok iki geso ora iso. Ngantek nganu ka lho. Gombalem wis anu wis bar gilinge. Aku memandang bulan. Ya lho tak anu. Apa dijondomi, guys? Sakno aku. Ya Allah. Sik kowe dioperasi kuwi. Nek aku. Diingi kena iki. Karek meme. Yo yo aku lek kelambine sapa tek anu. Serbane sapa kuwi? Dikeki bajini. Oh dikeki bajini. Iya kok. Aku tuh ngene bajini kok gerah. Ya lali kowe. Lah piye kon piye wong aku ora tau ndi ndi ya lek. Dekem main nang omah. Rene dikeki kudung, dikeki crono. Kon kek nang kowe mbek Lani. Heeh. Yo. Ben. Mesene gak iso jahit tangan nek kurang saiki tok iki mau kok mau wes bayar pira ki dagake engko wong lak budal sapa ri tau heeh sik to ki lho lha yo ki bayar pira nek sing siji ki ngono sesuk gak apa-apa engko sesuk karo nek marani aku engko gowo yo lek kowe marani aku wes sesuk iya heeh yo tak gowone ngono ae heeh kuwi bayar pira kuwi gak usah sesuk ae mesti sesuk sesuk ya wes apa buku keramas? Keramas digerojok nang omahe kena kok aran. Aja, Lek. Elek engko. Dikrasane salon. Iya, salon ae. Bayarno. Iya, Lek. Ya wis engko nek PK aku salon. Ora gedek. Ndak apa kurang nek bengi ya? Kurang ya? Eh, kurang kowe. Kowe menang aku kalah, eh? Kurang.
wes. Mas, Mas Woyo delok YouTube-ku pre. Karena nek mak ae delok deh. Maksudnya ngene, Mak pesen kripe ya, nek aku pulang ke Tuban mergae aku lihat YouTube mak ae kok ternyata enak. Oh, jiane mantul. Oh, berarti anu wong gak delok genku. Mas, nek delok genku, Mas, aja mak ngatin terus yang disawer, aku yo gelem lho, ngono. Oh, kae yo gelem kae cilik kae yo ora kok tenggale, Dedak. Yes. Yes. Yo. Berangkat. Dek, nek mulih dek setu. Mak Ja, piye kabare Mak Ja? Rene sing babak awake aku ngono. Eh, Mak. Mak. Aku ki dikandani cah merenung WA. Yo. Kuwi lho, anake anu. Tukang slep Tohar. WA aku. Eh, WA aku ki wong ngene. Mbak, tak kandani, Mbak. Mbak Ja wonge tiba ngono. Ya, akan bar WA-an e. Bar WA-an ki wonge ngene. Eh wis Mbak, aku karep ngenteni Mak Ja wong ape belanja, aku ngono terus dadak wonge terus gas delok sak jam ki terusan WA aku ngono. Nek durung lanang nggih anu, pae ku durung lanang gondong. Iki biasane rata gondong ngene yo. Bayi meneh. Ora, kowe iki jene kena opo, Mak? Sakro. Iki lho, remen kena apa ora? Maune kena, terus pedet, nek pedet nek lempar ngene iki rasane. Kowe unggah-unggahan kono. Iya, jerene anjor. Anjor e gak iso. Berarti iki gak enek rara dol dhewe. Oh iya, pokoke. Kok di sumpeng. Iya. Jere ngene, jere ngene jere Mak. Jerene wonge yo ki crito ngene. Mbak, Mbah Ja yo ora ngene, Mbak. Gak tulung-tulung ora. Ya Allah. Ya Allah. Eh piye-piye ngono lho, Jong. Kon nyelok ngono lho, ora ngomong tulung-tulung ora ngono. Untunge kok yo maksudte gek enek motor yo, Mak. Jere. Lah iya tak karepno iki. Untunge kok ora enek motor ngidule kuwi lho. Iya. Pas nek kok rada gedhe enek motor truk kok kuwi ana babar pisan. Tenan teh. Wong nabrak warung e, Mak kowe. Iya. Tekan warung e yo. Gak roh. Biasa sing. Mosok. Sing jek loro sirahe jek. Wong waduh kok yo ngono. Aku tak ngomong. Ih, ra betah ti aku ti. Oh, alah. Mak Ceh, Mak Ceh. Walah Mak Ceh ya Allah. Lah wis pijet apa urung? Sudah. Ya wis nek wis pijet ngono lho. Ya wis nek wis pijet. Sik jere nabrak. Wis ngrele apa-apa ning utawa ana ning motor ning ape bedal ning pasar atraksi. Wah, aja ngono Mak, aja omong atraksi. Blai. Atraksi. Kok wong atraksi. Blai. Belanja sing kokono nang ndi leh jagone iki. Iki. Untuk mandi. Iki lho. Anu, untuk anu sabrak. Nih, ini kok ada apa nek? Iki lho, Dek. Oh, Mbak milih sing anu. Sopo? Belas satu. Tomat. Kayak tomat dong. Mbak, Ja. Kerupuke pun Mbak, cara nyambel tok iki. Kira Mbak. Anu aneh. Kene jagung dile jagung pinter ndak terus kabeh ping lulu aku. Sing godongan wis sing rasane. Sik guys, aku bakalan menginterogasi Mak Ja. Oke. Ya Mak nek jek ngeluwi jene rasah menyang sik Mak kowe iki. Padha lu padha mara. Mara ya ben. Mara lah diapakne lha wong kowe. Mak, sampean kan ora pengen lah ngono kuwi. Lah iya mulane lah ngono kuwi yo ndak jarak. Kayak mbokku barang ngono ndak jarak. Tomat, Mak. Rai murah. Ya Mak Ja. Mak Ja ya sine iki sirahe jek ngeluki. Berarti ndek iki digawa ning Pak Bambang. Iya, bar iya. Terus ngono Pak Bambang kon ning rumah sakit. Ya jelas nek Pak Bambang kon ning rumah sakit iki jelas. Jam berapa tak ijang? Jam berapa tak ijang? Piro ja? Ndak jamur barat. Sapa sing ndek jamur barat? Loro. Ya Mbah 7000. Loro. 7000 rak wis. Kulake ra lono 7000 kok. Iki ndak jamur barat. Eh, jamur barat gawean. Ya iya gawean nek jamur barat tapi ndak ngono kuwi. Apa gak roh wonge si rejek ngelu kok mbok nyang 5000. Jadi 7000. Lah iya. Iki kayak tomat 2000. Ya ndak jan ya apa jane anu. Kreolku di aku, Mak. Bajem kreol. Kreol kira, Mak. 2000 plus jas. Kok ada mungker-mungker lah kaya ini? Mungker ya. Kaya orang ayo gitu kenceng-kenceng orang mungker. Kaya ini mungker-mungker.
Ya kowe pasal ambek sing nandur. Ora, kerae iki berarti kuntingan nek mungkar-mungkar ki ngono. Mak, iki kek 2000 to, Mak. Ku nyambel sing abang. Wis murah. Saiki meneh. Yo, lho 2000. 2000 papat. Sopo kuncing? Suar. Mbak anu kulo pesen sing. Alhamdulillah sing. Kandhani. Mbak njak ngombe duda, Mbak. Nek jangan asem. Tewel ya ora apa-apa, mosok jangan menir tewel bangeten. Sing gede. Kok kluwek kok sampean akeh, Gusti? Lho, dengaren nggo sak resep kesenane sapa? Lho iya. Ampe besar kok e. Ampe besaran. Mak nek iki aja mak brutru. Kok so iki ae lho. Lah terus tak gowo. Karo aku gak karonan 6000 cek iki. Lah nek brutru kok so dikongkon anu, guys. Masyaallah. Lah iki ae klo gethok, kethok emangnya. Wonge mak jar untuk ngelu, guys. Sesuk ora sah menyang nek jek ngelu. Padane. Nyanyi Cing. Belanja apa ora lo? Anu, kulo kemi sak pira lo? Wah, keh. Mbak jajak cerita, guys. Jablas nanti teko rata gede, nanti teko kidule. Untungnya kok ngulon iki rene truk, lha apa manek truk nendeke ya wis mamut. Soale kono kuwi rawan yo, Mak. Rawan deh kono kuwi, mesti kono kuwi rawan. Rawan. Rawan iki piye maksudnya? Rawan yo bae ya. Mbak koyo koyo menggo iki nggone mak kolor-kolor atasnya ne. Bocah tabrakan kan ngono yo dhewe wong barang yo, heeh. Kuwi aku mbok hitung piro? Ya, Mbak. 17. Berarti latar kok kolor langsung kowe ngidul 12. Oh. Amet lho. Rawan dhe kono kuwi rawan pokoke. Nanti barang gak. Eh, rotine 1000. Iya kok rawan. Ora nek ibu kono mati. Mati mesti angger iki bejo mak jah. Yo mak. Cek iki mau ni apa gak krasa piye apa ngene gak mak? Heh. Apa iki? Semangka. Walah anu ku ya anake halin ten nyelak iki. Ora menyang bingung, demur bingung kulo. Jungok nang awang kulo tak beno. Kulo setengah nek antuk tau dhuwitku 3000 kurang 1000 ya. Aku asline ape gak tak dani. Ape gak tak dani wong iki. Rambut dari kowe jahat. Astagfirullahaladzim. Jahat apa? Astagfirullah. Guys. Lah nek cangkeme aja nyeluk setan jahat. Astagfirullah. Mati piye? Nek mati kowe sik piye jere? Mati sik ya kowe tak enteni, tak tunggoni, tak didoi. Mbok lip sing jahat lip ini seh kono. Oh ngono wae. Ngono le kok. Sing gak jahat di dhewekno. Oh, ngono pinter Mbah Mur delok. Mas Arto itu dhewekno mbek neraka. Ngono lho, Li. Wes, wes, guys. Wes ayo dah masak kok. Dan diterne alon-alon. Tika gak buat celuk Tika. Mbah, gak masak wong. Oh iya. Iya, guys. Wes, guys mau masak ini ya. Beli bayem terus geraule gambas. Gambas iki mang macah jenenge. Gambas. Hah? Nggen kumang jenenge graule gambas. Jangan bayem graule gambas nyambel tomat lawa ilen iki. Wes guys kemang dadi ya. Bar jekno katok. Mbok. Oh ala kuyasine iki apik ya diopo-opo pitik putih kuwi lho ngiri sapa eh. Putih teh. Lho yo. Penjaluk kunci mak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Lucky Sar. Sebanyak-banyaknya di bawah iklan aja di skip dan terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ho ya dadah. Mak Cah sehat-sehat ya, Mak. Cek ngeluh wong guys.